Jare golek Nabi Khidir pikir segoro barang. Jebule ketemu edan dicucup. Iku rame-rame donya no, iku rame-rame apa? Lah sing ijazah iku ya hafal Quran. Tukang ijazah iku wong ra karo ndek hafal Quran cung tak wari ijazah Taisirul Hifdi. Lah ke hafal Quran mbok yo ora. Kok iso pede nganti ngono. Tunggale kiai kere ijazah jalbur rezeki. Ngono iku ya akeh. Ya Pak Haji pancen pangeran bagi rezeki. Ana wong takoki mbahmu niki kisah nyata. Kowe kon ndi keng niki? Lah yo ijazah apa sugih. Kliru wong dhewe melarat. Terus jare mbahmu, "Lah yo ijazah yo aku kiai sugih. Lah ngoten ijazah ora kowe ra bakat." Angel. Angel kan nek ora bakat sugih dijazahi yo angel. Namane ora terdaftar ning Mikael loh. Ning Israel tok datane. Terus faida korona. Mungkin kalau terang lagi pancen paling angel guys cara dohir. Faida korona mengko nalikane maca ingsun ing Quran. Macakno alika ing atase sira. Iki ditambahi bikira ati Jibril kelawan lewat malaikat Jibril. Fatabi mongko anuta sira Qur'anahu ing wacanane Jibril. Misale di maknane istami tegese ngrungokno sira qiraatahu ing wacanane Jibril. Pakana mongko ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam yasma'u ngrungokno sapa Nabi sumaya qra'u mongko nuli maca sapa Nabi ing Qur'an. Summa inna alaina bayana. Mongko nuli wajib ing atase ingsun bayanahu nerangno Qur'an. Isime ina sing muakhir. Lan iki bayana bitafhimi klan mahamna laka maring sira. Lah ini kesimpulan Imam Jalalain sing mesti bener iki. Meskipun versi beliau tapi mesti bener. Beliau sebagai kesimpulan wal munasabatu utawi persesuaiane utawi munasabai bena hadil ayate dalam antarane iki ayat wa malan perkara qabla kang sedurunge hadil ayat. Iku ngene. Anatilka sak temene sing mengkono-mengkono panggonan. Yaitu dicerita orang-orang yang elek. Orang-orang yang elek tadi kan bal yuridul insanu liyafjura amama. Annatilka iku tadammanat nyimpen apa tilka al-irada ing mengo an ayatillahi saking ayat-ayate Allah. Niki termasuk analisis Imam Jalalain, Imam Mahalli ya mriki karena yang kahfi sampai khatam itu kan Imam Jinten Mahalli. Yang Al-Baqarah sampai Isra itu Imam Jabah Suyuti. Jadi kali ini masih Imam Mahalli. Sekamane Jalalain, Pak Angel teman. Mbak anggap Mahalli tanggamu malah repot. Mahalli Ghazali, Jalaluddin Rumi wis ora karu-karuan wong macam-macam. Nak tukang beca ora wadang preman ditangkep. Jenenge Ghazali, Syafi'i, aduh. Ya, tapi ora apa-apa. Cek seneng kiai no. Anatil kai tadammanat al-irada ing mengo an ayatil lawadi utawi iki tadammanat iku nyimpen apa hadi al-mubadarata ing kesusu ilaiha maring ayatillah oleh kesusu atau bukti kesusu bihifdiha kelawan ngampalno ayatillah. Nggih rungokno nggih. Niki rungokno tenan awas nak salah. Karena sekali salah itu setengah kafir nek paham. Nek ora paham malah penak. Nek paham kok salah paham rodok setengah rondok sithik ngono sithik. Ya ada tulisan kopok dadi malah penak. Jadi begini rungokno tenan. Ada ideal dalam tatanan syariat ideal, tapi tentu itu tidak wajib kita ikuti karena sifatnya aulawiyah atau afdaliyah. Terus ada ukuran yang Allah itu mentakdir dan disalahkan, tapi Allah suka. Ini paling aneh nih bab istiad. Allah itu nyalahno, Mas. Tapi Allah suka. Angel kan oleh nerangno ya. Kau usah terang nunggu pidato ya, gak payu. Allah itu menyalahkan, tapi Allah itu suka. Karena dianggap serius. Wes kowe salah paham lah, aku tentang jawab ngarepe pangeran. Malah kowe salahno pangeran tentang. Nabi itu awal dadi kiai, gamane awal dadi nabi. Iku sering aroda ayataroda minal jabal. Kepengen nyomon sewu, tapi aja bahasa kedat loh ya. Pokoknya bahasa Arab itu aroda ayataroda minal jabal.
Dadi raine kaume sik keluarga Quraisy do kafir. Utek-utek Quraisy sik keluarga gene padha te kafir aroda ayataroda minal jabal. Kepengen nyemplung ke gunung wis ya terus. Dan itu Allah nyalahno nih. Tapi Allah seneng. Mergo dianggap serius. Oh, awas ya nak salah paham kafir tenan. Kafir sithik maksudnya. Engko tak habuse gampang. Iku sing dadekno ini mboten huwak, mboten kitab-kitab sing khurafat atau halusinasi mboten. Sebab niku Allah ngendikan fala'allaka bakhi'un nafsak. Mat, kowe jangan-jangan rusak awakmu dhewe saking kepengenem umatmu ku Islam. Nganti awakmu dhewe mbok rusak. Bakhi'un nafsak maknane muhlikun nafsak. Allah nyalahno, aja ngono, Mas. Iman iku urusan, kowe ora perlu nganti rusak awakmu. Tapi Allah suka, iki lho wong tenanan. Ora kok ngenteni undangan. Ora ngono maksudnya. Mboten iki cerita, ora usah tersinggung. Iki cerita, maksudnya cerita wong apik-apik dhisik, cerita wong apik-apik dhisik. Sing hasud meneng iki iki. Dong. Dadi unike pangeran mbek kekasih jenenge Kanjeng Nabi Muhammad unik. Dadi nyalahno, tapi Allah ku cocok. Ya angel. Wawas ki nak keliru. Kudu persis kaya aku ngene. Ning bab iki wis aku ora cocok aku lah, tapi bab iki kowe kudu bener. Tak tuntut tenan ning akhirat nek kowe. Wis mbok kulak, wis mbok komersial ora apa-apa, sing penting sing ilmu angel-angel iki aja keliru. Kula niku ora rasane niki cerita. Gak usah tersinggung, enggak biasa. Kula niku gak ada buyut-buyut nganti ra iso nafakoi bojone. Masuk abe mbah kula sing teng Lasem Nurian gak iso. Lu kamen sinau nganti lali. Yo, kuwi kok cerita-cerita ndes Imam Sibah kitabe dobong bojone. Ku anggere sinau iku lali. Diobong malah bojone dipegat. Wono neh sing macam-macam. Kula ndelok kitab kula ora kobong wis seneng. Gak usah diterus. No. Oh. Dhisik pun. Lah iku apa ora seneng, Mas? Maksudnya ora seneng wong sinau kok nganti ngono iku apa ya ora seneng. Tapi cocok. Lho iki lho kiye tenan, ora usah DP. Ya ora usah ngenteni diubah kan. Jan kok. Sinau iki piye ya? Oleh nerangno piye, Mas? Sing apik piye? Iki lho kiai tenan. Ora ono sing ngundang ya sinau. Ya ora ono DP. Ngaji ya tenanan, padahal ora ono MC-ne. Pinggirnya ya brewok-brewok gini. Tapi misalnya Allah kok aku itu tenanan nganti awak rusak itu salah ora usah ngono gak. Wong umat ngono mbok rewangi ngono. Tapi seneng. Mergo tenanan. Lah saiki masalah ayat iki mesti bener ya pamahan kula. Mergo iki mastur. Bukan kata Gus Ba, ini mastur. Kanjeng Nabi ketika diwacana Quran Jibril langsung nirokno. Saking senenge. Meskipun teori itu gak pas dalam ilmu penghafalan. Jadi Nabi itu disalah, ora usah kesusu, malah rapal-rapal. Tapi Allah seneng kesusune gitu. Dong. Semangat ya. Jadi kalau gini wong wawan-wawan setengah rolas kok ngaji seneng awan. Seneng. Tapi Allah misalnya tapi utangnya salah. Tapi utangnya bojomu ya sahur lah. Aja kok terus ngaji tok. Tapi Allah seneng. Demi ngaji lali utang. Angel. Lah Allah ku diadat ngono, di sunnah ngono. Mulane kula nu namu amalah mbek pangeran. Lho kula cara pantes nganggo hak mukasafahku wis gak kumpul wong ngene-ngene iki. Tapi gak oleh mari mbek babah mbek guru-guru ora. Dadi wis sok pangeran iki. Saulang lagi, Nabi itu aroda ayataroda minal jin. Kulo ora cek di semua tarikh. Mulai tarikh sing wis ngono-ngono iku sampai sing sahih tok. Mergo gak siap. Wong nak seneng pangeran tenan ku paling gak siap. Nah Allah diyusroku bihi, disekutukan tuh gak siap. Sama tak cerita, Nabi Ibrahim jadi nabi, jadi wali, cara saiki jadi nabi. Ora krana kakean wiridan.
Gara-gara ngomel itu dadi wali ya. Ngomel apik lho, ora perkara dhuwit. Apa nek samurai terus Brazil terus rantuk Furoda ora ngono. Nabi Ibrahim tiap dalu wiridane ngeten. Nak mbok tiru wis wali wis copy paste wis gawe. Manusia itu tidak ada yang benar Gusti. Masak makan rezekinya jenengan kemudian disembah enggak jenengan. Pakai buminya jenengan kemudian disembah enggak jenengan. Pakai fasilitas dari jenengan kemudian yang disembah enggak jenengan. Kok ono sing bener. Terus pangeran lu haru. Wong kok peduline ngono mbek aku. Ora terus wiridan enak-enakan bae ono rabi bidadari. Ora bakal wali ngono bakal wali. Iku karena dia mikir dirinya sendiri. Nak dadi wali tak tolak, gak masuk definisi gak masuk. Kulo nu sampai tak apal loh. Lima da ittakhadallahu Ibrahim khalila. Niku Ibrahim kenangane. Dek niku tau wiridan dan niki valid, data ini valid. Innahu la yahzununi. Allah ara ahadan fil ardi ya'buduka ghairi. Saya ini susah mesti. Wong kabeh mangan rezekine jenengan sing nyembah jenengan mok kula tok. Ini ndak fair. Kamane sing waras kula tok. Sebab pangeran diangkat ning gone langit. Bareng ning langit ngerti malaikat maca tasbih sujud, wis cara enak istighosah. Pokoke terserah lah istilah apa. Terus Ibrahim kowe ora oleh sing nyembah aku iku akeh. Ning bumi mok kowe tok. Iku disebut wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardi wal yakuna minal mukminin. Itu rata-rata ahli tafsir itu bonus gremenge Nabi Ibrahim. Gremenge wong saleh lho tak balen. Kayak kowe lho misalnya grem mantu wis suwe kok entuk ngene tok. Mantu anyar kok entuk akeh. Iku wajib gremeng. Mulane cara kula setuju, ana kiai wis tuwek terus pidatone sing nom ra gelem cara setuju. Nyai suwe aku sugih ndekne. Teng daerah mriki ono. Wis ora usah disebut daerah di mune pro. Nak ana wong mualaf dadi tukang pidato ora setuju. Lah kene apa ora boro ngono? Islam suwe aku gandane. Islame suwe aku sih. Wong akeh. Ana sing kelakuane ngono. Wah, ora trimo ana hadir kabeh. Lah nek kula tak rungokno, kula kan wong apik beda lah. Kula pidato ning Islam anyaran wis seneng. Makome wis beda, wis insyirahu sadri wae aku. Nah, bab tersulit ning gone memahami hubungane Allah. Melane Nabi nyun sewu cara kasarane iku oleh salah, tapi ben iku salah kekasih mbek sing dikasih. Kowe ora usah melok-melok. Aku di contoh telu. Valid maksudnya di kitab yang tidak hoak. Orang kitab, ya seorang kitab sing aneh-aneh. Tadi ya saya ulang lagi. Nabi ku kada ya tarda minal jabal. Ini ku di semua tarikh di Al-Kamil, Ibnul Athir, tenggene Bukhari, tenggene hampir di semua kitab. Dan Allah ngendikan secara mansus fala allaka baqi'un nafsaka ala atharihim. Jadi cara ngapal Al-Qur'an ki masuk ya sregep ya gurah ben suarane apik, tetep elek. Allah ora haru ya Allah, gorae ngono, ledres yo ngono, tetep suarane elek, ya tetep ralanya, ya tetep rapayu sema. Tapi ngapal. Allah ya negur, aja nganti ngono, lha apa mbok rewangi ngono ora payu wae. Tapi Allah seneng. Angel kan urip. Lah iki Imam Suyuti, Imam Makhali ning iki bener. Jadi Nabi ditegur pangeran, la tukharrik bihi lisanaka li ta'jalabi. Ora usah ngono, ora usah nirokno. Tapi mbek Allah dilem. Mergo kesusu nang iso. Angel kan? Iya. Dadi ngene iki koyo ngaji ni awan seneng pangeran. Lho, kowe semangate ngaji. Tapi cara fikih. Lho, kok ninggal wajib. Angel kan lho. Angel. Iso pekiasno nih, seneng Ka'bah ngate adol Tegal apik. Lho kok dimergawekno. Angel penjelasannya angel. Tapi gampangnya wong umroh haji ya baru kayak maklar. Kabeh wong ra maklaran, wong awam ra iso haji. Gak iso ini. Ora iso, yakin ra iso. Ora iso. Gak iso, Mas.
De duwe lah ra ono biru ra iso. Gak iso nih, Bang. Gak iso, ora ada. Iki de biru iki. Ora iso ya? Ora iso. Ora iso nih, Bang. Iku nek ora dirayu. Gak ngrayune kok mesti ana bodhonine ya. Ya, jadi fala allaka baqi'un nafsaka ala asarihim in lam yu'min. Terus Nabi juga ditegur, fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat. Hasarat maknane tuna. Mat kowe ojo susah, biasa wae hidayah itu wae, Bu. Nah, kiai saiki waliane ya ngelingno toha ben ra mbun neraka kita eling. Kiai-kiai saiki sak kobere alasane in alaika illal balagh, sementing wis disampaikan. Allah ngendikan niku saking sayange Allah ning Nabi ba'da mukabadatil masyaqqah sause tenanan. Wah aku cara oleh tak penjara kiai sing muni ngono. Jadi fasilitas in alaika ilal balagh mergo Allah gak tega roh kekasih kangelan dakwah iku kakak. Terus dikai bonus wis amat sementing sampeno. Lah kiai-kiai saiki min awalil amri in alaika ilal balagh. Wah was tenan iki. Salah paham. Orang salah paham, salah kelakuan. Kok bunyinya dosa ini? Iki hukum kayak cocok ra cocok rungokno. Kok meneng kabeh kita kok. Bukan sabar. Jadi ayat inalika ilal balagh iku sause fa in tawallu kadza wa kadza. Dadi ngenteni ana perlawanan kaya ngono terus Allah ngringakno ning nabine inalika ilal. Tapi sause bahu nafsaka ala atharihim. Sause dhahabu Rasulillah hasarat tadi. Terus dilarang fala tadhab nafsuka alaihim hasarat. Mulane kula niku kula cara gak eling rahmate Allah jembar tak komplain wong-wong. Tapi anggere aku pengen komplain lho ya, wong aku rompatku jembar ora entek wae, ben wis. Ya wis. Wis aku ketemu ngene-ngene iki tak baro wae wis tenang wis. Hiburan. Dadi Nabi niku saking kepingine umat entuk hidayah itu baghiun nafsa. Niku sampean delok ning beberapa tarikh. Nganti aroda ayatarodda minal jabal. Wis entek ngamek terus Allah ngredaksekno baghiun nafsa. Sampeyan delok teng semua tafsir muhlikun nafsa. Dadi in alaika ilal balagh ceritane iku sause muka badadil masyaqqah. Kewangilan cara Nabi nganti kuru nganti kangelan. Saking kepingine umat iku Islam, terus Allah sakake ora usah ngono, hidayah itu urusanku. Terus dibagi bonus laisa alaika hudahum walakin wa yahdi may yasha. Lah saiki dijupuk min awalil amri. Sementing tak sampai ora gelem ya wis. Ambek rokokan, bar mangan jajan wis. Liya kono. Iku piye ora salah paham, salah kelakuan. Ya wis, aku ben sampean ro. Mulane kula niku nak sinau ana kitab iskal terutama ana ayat Quran, ana kitab syair ta ora sama wis kadang syair ora jelas. Kadang syair dia kan gak jelas ngomong. Lah kaya ngomong apa iku asirbal qata hal mayu iru janahahu ali la mangkod hawitu atiru nglamun paham. Manuk gak nyilai sayapmu tak gua apa ya lailutul ya ana muzul. Lho kula nu ngaji durusul balaghah teng Kang tak syair ora maknane wong lamun ngel-ngel wong. Wong ngayal ngel-ngel wong. Nah dene ngayal-ngayale dhewe kan kon maknani. Kula asline ya iso tapi males lho apa. Ya kan khayal lho. Asirbal qata hal mayu iru janahahu la ali la mangkod hawitu atiru. Kula ya apal asline. Syair-syair teng alfiah kula kata sing apal tapi nek kon maknani sing kurang gawe kan maksudnya. Ngayal ya Mas. Munsok nilai sayape manuk. Misale iso tenan wonge gedhe sayap cilik. Misale Gus Afif kanggo sayap emprit. Gedene sayap ndak sepira. Ayo lempok nang mriki.
Ini jadi eling-eling ya. Jadi fala'allaka ba'un nafsaka ala. Saya delok jalalan tak jalalan. Ya, jalalan. Kula waca kersane ngerti. Jadi keliru nak min awalil amri terus kita ini muniin alaika ilal balagh. Terus meneh contoh lagi. Kitabun unzila ilaika terus fala yakun fi sadrika harajun. Jadi awalud dakwatin nabi iku dadi haram. Wong aku ditugasno pangeran Islamno kok ora iso iku piye, dadi kepikirane nabi. Fala allaka bakhi'un nafsaka ala kula waca ya. Fa niki tengene surat Kahfi. Fala allaka bakhi'un ay muhlikun nafsak. Ala atharihim ay ba'dihim ay ba'da tawallihim angka. Illam yu'minu bihadzal hadisi ayil qur'ani asafan. Nabi ku susah ghaidon wa hazanan minka li khirsika ala imanihim. Dadi in alaika ilal balah ku sause kangelan. Lah saiki ana kiai-kiai ra tau kangelan ben dakwahe kepenak sing penting entuk terus pokoke in alaika ilal balah. Wes krungu jare Hamami ya. Ora aku ora ngandani to, ngandani sapa wae enak wae. Tenang. Ya termasuk kabeh iki. Lah iki balik ning iki. Ketika Jibril baca, Nabi itu takut lupa langsung nirokno. Allah negur. Ora ngene iku carane ngapal lo, la tuharrik bihi lisan. Tapi Allah seneng. Ngene kula seneng mbek Jalalain. Mau ana wong urung-urung wis ikrot, iki ana wong urung-urung paham langsung muni. Saking kepingine. Nah, malah itu memiliki wahadihi tadomanat al mubadarota ilaiha. Napa wahadihi tadomanat al mubadarota ilaiha. Saking senenge nang ngapal Quran. Bihifdiha. Napa? Bihifdiha. Mulane kangkang iki lho, wong sing tuwek-tuwek ngaji aku nak kon ngapal aja. Waduh, aja muni ngono. Mubadarah sik kok lagi muni waduh. Mubadarah durung wis muni apa? Oh kangelan sik nganti ape nyemplung kok. Ya wis ning tubir jurang. Engko lagi dikandani, ora usah ngono. Nah, terus contoh terakhir awan janji nyontokno telu. Masalah abasa wa tawalla. Ini rungokno tenan. Abasa wa tawalla iku Nabi disalahno pangeran, cara lahir disalahno. Tapi ijtihad semua ulama ila yaumil qiyamah kon niru Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora unik. Ya, ru'asa Quraisyin, kadang dibahasakno sonadidu Quraisyin ya, ben sampean ambek latihan bahasa. Kadang disana ru'asa Quraisyin, kadang disana sonadidu Quraisyin. Niku atau Rasulullah. Jarene kepen konsultasi nang Islam. Wong dhisik mlete-mlete, kadang kepen konsultasi bareng ngono dhisik. Terus ana Abdullah bin Umi Maktum. Wis Islam, ono tambahane wis Islam. Nah karena beliau iku wuta rapati roh. Soale terus ngomong ae Nabi alimni ya Rasulullah mimma alamaka Allah. Soale kula ulang Nabi swadha-dharene mboten jenengan ulang. Nabi ku abasa. Abasa ku cemberut. Wakalahane. Bareng Nabi cemberut ya ora roh, Nabi tersinggung tetep muni alimni. Sesuk Nabi tersinggung. Teori fikih Nabi iki wis iman. Berarti ngulang Abdullah bin Maktum tahsilul hasil. Sementara sing ru'asa Quraisyin tahsilu ma lam yahsul apa tahsilu ma lam yahsul. Itu kan penting cara fikih. Ambek pangeran disalahno. Pangeran cara fikih nganggo kaidah al yakin la yuzalu bisak. Jadi gampangane mat atuk ngurusi Abdullah bin Maktum wis kadung Islam, wis jelas Islam. Iki bang ngurusi wong sing ora jelas Islam. Mulane hake-hake kowe iku masalah mbek bojo, mergo wis yakin gelem mbok barok. Kowe golek MC sing ora yakin. Lah iku mulane masalah, ijtihadem iku masalah. Wis jelas masalah iku. Ah, mestine al yakin wis gelem ning omah lemokno. Dinamo secenana. Ya, di apa? Di body ya. Ngaji mek wong bingung.
Mergo malah pola-pola. Isane bakas babon. Iya. Ape. Roh aja gawe. Jadi kaidah itu kan tahsiluma. Lah dulu kan mestinya dibener. Tapi nganti saiki sing dibener pangeran ya istihate Kanjeng Nabi. Mergo cara wong Jawa kok nguyai segara kok nguyai segara. Makanya beberapa wali songo itu bangga nobatno preman, nobatno mantan Brandal Lokajaya ya. Cara prestasi terbaiknya Sunan Bonang nobatno Brandal Lokajaya. Orang nobatno santri sing wis nggo tasbih kan biasa gak prestasi. Nah. Iku Nabi disalahno, abasa wa tawalla. Tapi mbek pangeran dibenerno. Nah, istihane Nabi sing ngene iki ora oleh ditiru. Ya ora oleh disalahno. Mulane jare Abu Bakar ketika ngojlok Umar pas Sulhul Hudaybiyah. Wis wae kita kabeh golek ridane Allah taala. Niku unik. Wong kafir Quraisy Suhail bin Amr ya sing tokoh sangka kafir itu jenis apa Suhail bin Amr. Niku oleh ngomong serana sing bener ya mbek sak kelompok. Mat, gak apa-apa perjanjian mbek aku, tapi wong Islam sing masuk kafir barro ya, berarti kembali ke habitat. Jadi nganggep kafir itu sing asli. Tapi nak wong kafir masuk Islam, ojo oleh mat. Mergo iku bid'ah agama anyar, ora asli. Nabi muni ya, lucune Nabi muni ya. Iya ora apa-apa. Tulis mat perjanjian, aku mbek kowe. Ya Nabi kan ya sadar nak beliau Nabi. Ada masalah hali Muhammad Rasulullah. Apa mat Rasulullah? Nah, aku darane ke Rasulullah ya orang marangi kowe. Tulis Muhammad bin Abdullah Rasulullah barang. Hapus li, gak usah Muhammad Rasulullah. Ali gak gelem. Wedi murtad ini, mosok nulis Muhammad Rasulullah. Lha iku jare Kanjeng Nabi, tanganku dudono sing ngapus iku aku. Lha iku aku dawuhe Nabi paling tak kenang sitok. Oleh gojlek nek Ali. Li, ana Rasulullah wa illam yu'minu fi. Aku tetep Rasulullah, mbok tulis ra mbok tulis aku tetep. Lan kula niku pede, aku ra pidato koyo tohalah, tetep aku wong alim, aman. Wis gak perlu MC muni Soibul Fadilah wal Karomah wa Sa'adah wis ra usah. Dene aku kebeken diomongi ngono. Wis MC piro sing ngomong ngono. Wis gak gitu. Biasane pirang gelar Soibul Fadilah Wal Karomah wa Sa'adah. Biasane piro sing standar itu. Wabil khusus kan semua kiai yang saya hormati terus wabil khusus Al Mukarram Soibul Fadilah apa nih? Wal Karomah telu ya? 4 lah Al Mukarram. Karena mau balik gak ono biasanya. Gak alam-alam gak nak balik gak ono. Apa? Gak jarang nak balik jarang. Oh iya teguh fatwa-fatwane. Piro Mas piro? Lha iku iki kisah nyata. Ana tanggane mubalik ku roh nak disebut sekian banyak jare tanggane. Cilike jenenge Toha kok ditambahi sama. Cilike jenenge Toha kok ditambahi sama lagi. Kagen. Malah abrori. Kok dibangun Toha. Iya, tanggane jagal. Kok malah abrori. Ya aku muni, abrori kok abrori. Abrori kok abrori, abroran. Abror. Kalau ini boten abori, abrori. Ajar maka apa aku seni Mas. Jadi penak oleh komentar itu. Penak. Nyorong sama ngapa wis. Jenenge rokir kok. Tapi nara Paling enak dadi wong awam wis. Kok ditambahi? Nah terus semua perjanjian itu kan merugikan Islam. Terus Sayyidina Umar marani Nabi. Pertanyaan pertama itu Alasta bi Rasulillah. Jenengan tesih Rasulullah itu. Itu kan mangkel. Alasta bi Rasulillah. Terus alasna alal haqqi wa hum alal batil. Nabi ya jawab bala. Tapi ketika Sayyidina Umar janggal jawab Nabi apa? Iya Mar, bala aku ya Rasulullah. Wis sak tenange wala yudai anillah abadan ngono to Nabi. Wis ta aku saenakku lah tetep wala yudai anillah abadan. Karena Umar mendesak terus diparani Abu Bakar.
La tadkhul bainahu wa baina habibi masyhur. La tadkhul bainahu wa baina. Wis ta iku urusane wong padha seneng ki aja melok-melok. Perjanjiane. Mane kula niku mantep nak rizkun yusaku ilayya tetep yakin. Ora usah pidato, Mas. Fokus yakin. Ono ki Gus, kula niku pidato ngalor ngidul jek juga jenengan. Ya makomem asbab, kira usah niru sing makomem. Ya nak kepengin ya jajal. Waduh. Jadi Kanjeng Nabi saking pedene ngono. Ana Rasulullah wala yudayyanillah abadan. Itu secara fikih salah semua, secara fikih. Mosok wong Islam masuk kafir kon ngembarno, wong kafir masuk Islam gak oleh. Lho coba saiki torduman aroda imanan kan gak oleh. An-nahyu an iradatil iman gak oleh cara fikih. Tapi wong Nabi sing lakon, ya ora apa-apa. Dan itu teraplikasi saat itu. Abu Jandal anak Suhail bin Amr saat itu muqayyadun bisalasil ya Rasulullah ana mukmin ana. Terus dari Suhail, iki pertama bukti kowe komitmen ta ora mat. Iki anakku Islam, jajal mbok tolak ta ora. Kanjeng Nabi ya ngendikan ya apa ya Abu Jandal aku iku nabi ra tau nyulayani janji. Wis kaya tetep melok bapakmu. Engkok dikek jalan keluar mbek pengira. Kowe opo angele dadi nabi? Disalahno pangeran tapi dibenerno. Yo wis. Lah bab-bab ngono iku butuh ulama sing wali karena ini sudah wilayah-wilayah latatul bainahu wa baina habibi. Jadi cara kiai HP ra ikhtiar salahno pangeran, kiai kok ngandalo salam tempel. Ikhtiar kiai kok kedunyan ra ya angel. Lah nek sing wis makome ya penak wae wis. Wis makome wis. Wis makome wis penak wae. Kula ora niat kerja ya tetep kerja teng Jogja teng Jakarta nganti saiki. Niat tawakal niat ra niat ya wis rezekine kok wong tawakal pokoke penak lah wis. Ya wis pokoke ngono kepen tawakal ya nyatane ra kluyuran tuk ndi ya. Lah iku bab tersulit Mas karena tadi unik. Hubungannya Allah mbek kekasih itu unik.